wis nemu arek wedok kok lola lolo nisor wit klompo ombo godhonge benda ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo tuwa gegeran rabi sing rawan nek bengi bosen ilang ketemu no malang tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok kaki BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol pelembungan milih sing ireng tuku cengkir sak lepeke boleh bojo cok milih sing ganteng masih elek pokokno brengose lah kandel kula sing ireng gak kena digolong arek wedok saiki lak kendel tok beteng wang jaluk ampian namung semanten piatur kula sae lan mboten amborong kersa sae mboten doweng bagus amborong kersa suwe-suwe tak koyo nambah suarane tambah suwe tambah gede kok suarane tawa ta ngono. Ayo pore umpamane nyambut gawe ini saben bengi gak tau prei. Awan rekaman bengi nek pentas ayo suarane ketang-ketang suarane iki nututi. Tapi ambakno ngene panjer aku mau nampani. Aku mau utang-utang panjer ku gabi. Ya nek iso teko, nek gak iso teko. Engko marai geger, aku dipanjeri ambek Kartolo barang. Molo aku nek panjer cuma utang ngono 20.000. Gak panjer tapi utang akeh utange timbang panjer. Tapi gak apa-apa, kuwi kok sapa mlo aku kocan moto. Wah. Ini ndelok janggute gak pangling. Iki jarane sing diarani Cak Siblon iki. Ngene ben diceluk Cak Siblon iso ngamuk. Kok celuk ora jangkep blontang apa aku celuk Cak Siblon iki. Iya, semenjak teko luar negeri iki wah perbedaan ade. Loh. Kono iki teko luar negeri. Lho. Luar negeri ndi Cak Blontang? Lho, luar negeri ndi. Lah prasamu ndi to luar negeri? Luar negeri nanggone Amerika, nanggone Inggris. Iya, mosok kabeh nang Beratang. Kudu malu. Lho lah iya. Kon tambah suwe ketoke kurang progresif. Wah, ya apa kene? Sekali bono anu niki. Bono apa ya? Bon duwe ta? Lho lah iya padha ambek aku. Ora bon pira sih kan? Bon pira? Aku bon 20. Lho licike. Kok bon 20 kok licik apa? Kurang kendel ya? Iya kurang kendel. Ane peno bon pira? Aku gak bon saiki aku. Oh iya ya, aku ngerti. Sawise peno iku teko nggone luar kota. Gak gelem bon-bon gak gelem. Aku ngerti dhewe. Gak gelem nek bon. Terus apa sing? Cuma utang kain. Lah jeje mate ta? Iya, jeje. Bon bare utang kan jeje. Nek bon lak bon duwe. Nek utang kan utang kain. Iya. Pira utang kain? Titi ya, tak akeh nek peno. Alah wong atase kain. Wong sak kelambi ae lho. Terus tak kambine anak peno ta? Iya, yo ambek kelambine anakku ya putuku tak rangkep ya. Oh, iku dadine sak gebok iku. Lah ya cek mesisan mantep. Tapi saiki aku rada ono enak. Enak peno nyambut gawe, enak lho. Tak pikir peno delok sekolah peno kaya ngono ya, saiki nyambut gawe nang nggone apa nang nggone kereta api. Iya. Seneng aku. Lho kabeh wong urip kudu supel. Iya. Tanpa supel, lho kurang kanca. Apa sih supel? Lho, Apa sih supel? Lho supel gak ero. Apa ya? Siapa sih supel? Bolongane.
Karo arek iki. Wah, goblok. Supel kan. Oh, supel kok golongane. Golongane tikus. Lho, yo leng iki. Ditutupi gombal. Iya. Iku lak supel ta. Ngawur. Apa? Iku sumpel. Sumpel. Ya sumel lak padha ae. Iya. Sumpel bae supel lak padha ae ta. Maksudnya supel iku ya rat pergaulan. Iya. Anjan sono. Kon lak gak tano mesono sih. Hah? Gak tano mesono. Kapok aku dibijuki terus. Aku gak wani mrono mari kena jaline PPE lho. Kon niku buka rahasia tok. Enak lo nyambut gawe saiki nang ngene kereta api ya. Iya, wah bebas aku. Iya, ayo apa? Men apa? Nanggonku. Peno kaya apa? Ya turu ana gerbong ngono. Kaya apa? Wong doyan gemuk. Wong padoyan. Ojo ngriwi wong kereta api kok iki. Lho aku gak ngriwu lak takon nah. Peno iku bagian apa nek kono ngono. Bagian tukang rem. Tan blontang wong tukang rem ae sombong. Lho, melalui tes iku goblok. Tes apa? Lho, wong tukang rem lak kari ngumetno rem ngene asih. Lho, tapi nek keliru ngumetno apane gak nelunjur ae. Oh, ngelunjur apane? Ono sepur mlebu pasar lak akibat tukang rem. Sik ta, sampe ana sepur mlebu pasar iku lho. Lho, saiki sepur jalan. Iya. Terus gak tak rem. Apane gak ngentekno wong pasar? Gak ngono dalane kereta api lho, dalane kereta api ku dalan dilak ono rilis e. Iya. Apa sore ku jenggono nang pasar sih. Lah nek pancen stasiune tidak pasar. Tapi apa? Kon kok merubah rencanane kota Madia kon niku. Pak, upamane saiki ya, kereta api mlebu nang pasar. Terus apa gak ngamuk wong pasar? Iku terserah lah, sing mati ya apa le ngamuk. Wong wis mati. Ya sing dagangane rusak mandek sedih. Iya. Gede tapi sing mati sakno ya. Iya. Enakno nyambut gawe tukang rem ya. Iya, tapi bayarane yo gede. Bayarane gede, utang-utangane yo manyet. Kon balik nang bayaran. Lho, bayaran niku jarang nguman kon tak tutu. Lho kok jarang nguman ya? Lho, ya kon niku. Wong sadurunge wis tak bon dhisik. Lah iku apa mung durung bayaran ya diutang dhisik. Tapi gak apa-apa jare bojoku maju kok iku. Maju. Wong gelek utang iku maju. Ngene ngono. Oh iya iya. Iku termasuk maju ya. Tapi aku kudu gak kerasa ta. Lho, apa gak kerasa? Peno iki ya tak kandhane, utange wis akeh gak kerasan. Lho gak soal ngono peno iku. Tapi bulan iki lak wis lunas e. Lunas apa? Lunas tapi nang gone bayaran kono. Tapi peno utang nang gone kantin. Ah, yo kantin niku lak iso babalan lak ono. Iya, tapi nang koperasi utang kain. Iya, tapi kan diperhitungno. Perhitungno apa nek peno gak mlebu? Sapa sing perhitungno? Lah engko lak iso diansur. Wah, kok niku wis gak koyo Abang Panci kok niku wis repot kok niku. Wah, Abang Panci disemayani sik kenek. Iya, tapi Abang Panci. Ya apa sih? Ngene. Grafi iki pernah nyambut gawe kono. Kemajuane pancene yo Pak. Iya, enak ya. Heeh, tapi ono sing tak kongkireni. Ya apa sih? Penyambut gawe enak kongkiren. Nek iso iku apa? Soale padha nyambute gawe. Iya, bayarane ado. Lho, bayarane ado ya apa sih? Kondo Pak Sep iku ta. Ki Pak Sep iku atasan penot. Iya. Terus lah iku wong bayarane gede, kate nyambute gawe. Ya enteng. Coba. Lah aku iku tukang ngerem e. Kadang-kadang rong dina ngerem. Iya. Telung dina pijet aku kan tadi. Kesliu. Ngerem kesliu. Iya. Iya. Tapi kok iso ngarani nek kapan enteng penggaweane bayarane gede. Nah, soalnya kan ngene. Iya. Pak Sepi iki lho. Apa sih penggaweane nyekel tempe cilik lho. Kok tempe apa sih peno iku? Apa tedok? Tempe kok. Wah, peno iku wis gak ngerti blas iku dudu tempe cak blontang. Apa iku? Iku arane sekep. Hah? Sekep. Sekep. Iya. Kok dijare sapa? Jare sapa? Kok jare sapa? Kok wis tau dites ya nduk iki kan. Lho ya gak tahu ya anu aku gak nyambut gawe kono. Iku arane sekep kok tempe ya, Pak. Nek tempe iku tempe sing gawe masak-masake kok nginteri beras kok tempe. Iya tapi bentuke lak teko bring ta. Ya wis tempe cek lego ati peno. Ya wis tempe. Sing tak enakno lak ngono ta. Iya, tempe apa? Disekel. Sepur sakmono kae ndase iku. Iya. Ditudingi nek mlaku. Oh, tempe diunjukno ngene, sepure kok mlaku. Lah iya. Padahal peno iku nyurung gerobak sakmono abote iku gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Padahal iku
ambek tempe. Dionjone teng Kok turut lah iya. Tapi ro peno. Apa? Penggaweaning enteng, tapi tanggung jawabe sora peno, berat. Lho, kok iso ngarani berat ya apa sih? Lho, pasif bare. Ya apa sih? Saiki pamane ono kereta api teko Malang. Teko Malang? Sampai teko Surabaya. Heeh. Salah wes termasuk salah rel. Iya. Terus tubuhan nggone tengah-tengah. Der. Sing korban penumpang sak pirang-pirang. Iya. Sing rendang-rendang nang kantor polisi, sing digawa polisi sapa? Ya Pak Sep. Aku kan mengikuti jirone sepur kono. Iya. Lah sing cemet sapa? Kok gak delok sing cemet, tukang rem. Kon niku ya apa? Lah penolak tukang rem ah. Iya. Ala pun aku kudu ngerti wong tukang rem kan pengalaman. Iya. Nek ana sepur jange tubuhan nak mencolot to. Mencolot. Iya nek ketepane mencolot iku manuk kali. Iya. Mencolot kena patokan. Kon seneng ana kanca. Sikile kiwir-kiwir. Ayo. Kuno iku. Ya apa kon? Tapi ya tanggung jawabe gak wurung ya Pak Sep sing penuh. Iya, lah saiki mumpung awak dhewe durung suwe nyambut gawe. Iya. Iki lak jange narik arisan aku. Sing diomongi bagian prono-prono tok. Iya. Arisan dhuwit, utang kain. Lho iku termasuk bonapi awak dhewe. Bonapi to apa bonapi? Wong urip iku nek gak arisan kurang kendele. Iki ngene ta Blondang, ya masalah nyambut gawe penuh tukang rem ambek Pak Sep. Iku termasuk sing salah iku peno. Pak Sep iku anane iso dadi Sep ya. Iku ben sekolah. Ngono. Apa aku iki gak sekolah tukang parkir tok kok? Apa nek sekolah lapor kon? Kon iki kepala sekolahan sih. Ya dudu ya. Lah lak dedek ta. Tapi tingkate sekolah. Iya, tapi kan padha sekolah. Padha sekolahe. Aku teko TK. TK nanti terus. Ayo, ayo. Mari nang TK nanti. Lho, masih aku layangan kabeh apa kan? Mari nang TK kok layang. Mari nang TK nang kelas 1. Hah? Nang gone SD. SD. Iya. Mari SD. Mari SD mana? SD mana? SD di mana? Loh, kejadian mana nang SD terus munggah nang ndi? Bates kok kono tok. Wes lapo suwe-suwe. Cek jenenge kon niku. Tadi wis leren teko SD ku, Cak. Leren teko SD. SD ku kelas 6 apa kelas 4? Lerene. Kurang 5 tahun aku. Loh, kurang 5. Kurang setahun juga ada kelas 5. Oh, tadi kelas 4 lerene. Kelas 4 soalnya aku mecano sabak. Loh. Kok mecano jaman biyen iku nek diulang kan sabak ya. Iya. Nek saiki nggo buku ben nggo sabak. Iya. Tadi peno leren iku mulai mecano sabak. Iya, terus gak sekolah. Lah iku apa Cak Bontang? Ya ketingkatane kan siji. Iya. Peno teko SD ati gak nutup. Bapak Sep iku sekolahnya mulai SD, ya nang SMP nang SMA. Terus ngelanjutno sampai saiki dadi Sep. Iku teko sekolahane. Iya. Lah mulane peno ae nek kapan duwe anak utawa duwe putu, umur 7 tahun sampai 12 tahun wajib sekolah kudu belajar. Dadi besok nek gedhe iso kaya Pak Sep pun nyambut gawe nek gak soro bayarane gedhe. Lah ngono ah. Kabeh ku teko sekolah. Lah mangkane kok apa? Ya iki anak wis jange lulus iki. Iya. Tak sekolah nang maneh? Nang perguruan tinggi. Loh, perguruan tinggi? Iya. Pak, kon iso ngutangi dhuwit gawean. Ben bayar uang pangkal. Ngomong kaitane aku iki percaya. Lah iya, kok kon niku kaitane anakku sing lulusane wis jange tak sekolah nang gone perguruan tinggi lho. Apa eleke? Ya tapi slote karo utang dhuwit. Lah digawe bayar uang pangkal sapa? Ayo. Ayo gunem ono. Lho. Takno etes lho. Etes. Oh niku. Lah peno iso nyekolahno gak bondo dhuwit, bondo dhewe. Lah kon mari apa ngongkon anakku sekolah iki? Kon niku wah. Ojo ngatur anakku. Lah anakku iki mancing banda. Wong kabeh nggawa rezeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak kudu sekolah, iya. Lah wong pangkale iku utang ngono lak bener aku. Wah, utange aku to ndi dhuwit. Wah, repot. Loh, lah iki ana kartono. Ngedung warisan cek rame ini. Warisan. Warisan hari ini. Warisan urusan nyekolahno anak. Ngene lho, Gran ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusul-nyusul ta. Dadi belanja nono. Iki lanang kok bojo. Iki blontang ini. Loh, dikira potongan poni ya. Kok iki gak ndelok babar bas. Mbok yo ndelok ndase. Kok ngawur lho kon iku. Ya apa iki sapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Kok lapis aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune. Apa? Anu, iki mang lak ngekei
penjelasan sampai aku. Gak usah dikak penjelasan iki. Lah, Iki ratune ngekek penjelasan. Tetap penjelasan. Saben dina aku iso penerangan kon tadi. Oh iya gak ero aku. Ya. Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe dhuwit dicile-dicile. Balapan nang dhuwit ae. Gak perlu maido. Iya. Kene ku wong nom. Iya, iya. Wong tuwa dipaido ku percuma. Iki Iya, diarani iya. wong nom manene karo wong tuwek. Iya, ya sepurane ae Tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo jilira. Lah, kudu gawe benik. Dadi kok bener apa yo Bang? iki benik kari situ. Tepo slira, tepo awak. Slira iku Apa? awak. Wah, gaetos. Iki goblok iki. Kaecos, wong kaentos gak ecos. Tepo slira iku ya. Iya, iya. Tepo iku tepak, Hmm. slira iku awak. Dadi Loh. awak iku Awakmu iku tepakno. lho, tepakno. Oh iya iya. Dadi Entepno. Mantep peno. tepno. Awak peno iku wis tepak. Durung lah, makane ditepok slirono iki. Kok durung tepak. Tepakno awak ngongkon Wis aja katik ngundum tepo sliro tarek marakno mangkel ae. Kono kok gak pakan dinis dungan. Iya iya. Kita kandhani cara rame-rame. Apa? Pakaian dinis saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane meneh tak jupuk. Kon ditolak perkara ae kene iki. Tapi gimana tepak prai ta? Iya, Prai. Ya apa sepur nang India iku jam pira? Ayo ngomong. Sing nang endi ya? Iya. Iku takon wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Bang? Aku gak ngurus teko India. Loh iya peno lak tukang rem ta. Dari tukang rem. Kok sak rem sampe teko India kono. Ya cek direm kono dhewe. Kon yo ngawur, iki nek ngerem teko India, teko kono kereta api ni mogol lek gak iso mulih ki no India. Kon Apa nek lak bingung aku. Iki meliputi Jawa Timur. Jawa Timur, Pak. Jawa Iya. Timur. Ngene Cak yo. Hmm. Iki aku ngerti saben-saben nek prei dek mesti pakane rada licin, Iya. sepatune kakian gak sandalan, gak sepatuan. Iya kaos kaki mangke sembut ah. Padahal sik terus tak gawean. Iki nek gak salah masuk angin. Gak aku ngerti dikandani arek-arek cak blondang saiki kudu bingung. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku. Sakle Iya, kono lak wis. kanca karo aku. Ngomongnya Iya, mek iya. Kartolo. Lah nopo aku melok susah ngono lho. Iya, aku iki kabeh kandha wong jenenge kanca. Iya, ya kondo wis ta. Heeh. Ngomong apa wis tak tarungokne. Peno nek ngomong wis ngomong apa ae tarungokno. Wah, mek kanca. Lah iya ngomong apa aku? Lho, bae peno ngomong apa tarungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong terus. Lah Aku no kabeh kesulitan. ngomong. Iya. Kesulitan apa ngomong ambek Kartolo? Iya. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Lah, Kartolo aku lak kanca peno. Iya, Lah iya. peno ambek aku ya kanca. Tapi Kowe kan- kanca kae cilik ya, Ah. sampai gede tetep kanca. Iya, tapi Kanca ada- padha ambek dulur. Iya. Lah mulane kanca padha ambek dulur iki ana apa-apa Gak ngomong. api, iya. Rundingan ambek kanca. Ah, prek, prek. Kran suarane sampai cilik. Suarane sampai Sampai ngetokno suara manuk peking. Waktu anu kok panjene kon iki. wis saiki Iya, ngene. Pak. Iya. Lha apa sih? Repotane apa? Aku upamane omah lah wis. Iya, ngomong ya. Upamane. Terus tapi ngomong ora apa sih, Mas? cocok. Kono durung rapi sih. Durung. Lah apa gak rapi-rapi? Hah? Kok gak rapi-rapi lah apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebek ni sokran? Hah? Bebek ni sokran? Ya wis, Bapak wis. Oh, apa wong bebekmu gondol lah. Ngene gondol apa dah bareng nginu toyo. Apa niku? Iku asale loro panas. Mm-mm. Ah, dingu suwe-suwe lak ya anu. Nah, ngene Ya apa? kekarepan Sapa-sapa? iki lak ana arek wedok. Sapa? Lho, arek sing glek liwat nang ngarepe omake. Oh sing biasa rok-rokan biru iku. Hah? Rok-rokan biru. Dede. Oh rok ireng. Rok. Sing ana sungune. Hah? Iku lak wedhus dibas ya. Arek wedok. Arek lencir. Iya. Iku anake Basman. Oh. Tini iku jenenge. Sutini. Kastini ya. Iya, Kasti. Kastini. Sopo? Kastini. Titik su. Tutu. Arek-arek kok nyeluk su. Oh, iku lak adike. Oh, iku adik. Adike sing sune Kastini, adike Sutini. Sutini apik ndi bare bebekmu? Hah? Apik ndi ambek bebekmu? Oh, yo ayu bebekku titik. Karepku nek Sutini sida tak rabi, bebekmu tak wayu ya apa? Oh, yo cah, wis anake Basman Arabin. Anak Basman iku tulung apa jaluk. Pokoke peno karo aku ngrumangsani wis ta. Tak reko daya. Sing Iya. penting peno dadi maten. Wis aja kuwatir, engko lak ana dhewe ya. Rumangsa ayem ngene delok uripku iki. Ya saiki lah kono omah. Biasa kan omah aku iki.
nang Sumbawa. Nang Jakarta. Aku kirim sapi ya aku. Wong aku iki blantik kok. Wis darane blantik kaya aku iki gak terbatas saka sapi tok ae. Ndelok musim-musiman. Usum kebo ya kulak kebo. Usum sapi ya kulak sapi. Sing lucu maneh iki, jalukan iki. Lamongan iki. Ndelok kucing. Ya apa? Masih kucing tak blantik. Semono manut uripku mapan ayem wis. Iki urip sepisan sugih koyo ngene, durung urip ping pindho. Alas gak apa-apa. Pokok aku iso nyukupi uripku, pemane uripku nang omah iki termasuk dudeh. Dudo, coba dudeh. Dudo gak ndek bojo ya kaya aku iki tapi anakku. Minangka ganti bojoku. Waduh arek ngertine ya apa arek iku. Wis iki metu iki mang jajane. Nanu jajan sedina entek 800.000. Waduh sanane tuku, nanu tuku ya rujak. Lho. Dungaren kok wis wungu. Oh. Kana bapak gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak. Jegelak wis. Ngono niku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, pae kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Dungaren kok wis lungguh ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jangan isin-isinno ta, Pak. Aduh ni Kang Tini kok niku niru sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi, Pak. Klambi kuwi apa sih? Ngenteni kok niki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Wis kurang ajar kon mulai. Rene njaluk rujak. Yo, masalah rujak cingur, Pak, ngono. Cengur iku kasar, Pak. Oh, Dihalusno. dihalusno ya? Erong ya? Erong. Nek kon aku iki halus. Wah, kok niku apa ni? Lah iki, Pak. Kon niku nek masalah wong kon iso masak, ya ta? Belajar nek kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon niku nak. Lho, gak apa-apa Bapak duwe akeh. Masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedhot ketemu ngerti ya. Gepeng, Pak. Dadak kon niku jajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon tuku. Lho apa-apa sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo. Apa kon niku? Kon saiki ya apa? Tujuanmu sekolah terus ta? Apa leren? Gak, Pak. Les yang. Les. Les ya les ya. Sama leso. Ya enggak, Pak. Aku pengin kursus jahit, Pak. Oh, jahit. Jahit apa, Pak? Jahit geger ku enak. Jahit taplak kenek, jahit mainan tembok yo kenek ngono lho. Kok aku pinang modis lho, Pak. Oh, modis. Iya. Waduh, enak nang modis ku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak sampe jahitno. Pakaiane arek-arek jahit dhewe. Oh, iya. Pakaiane bapak. Iya. Kayak bapak pakaiane gegeden iso aku nyilikno. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Oh, cilik terus ae. Wis gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep maneh pe dolan bulan Riyadin. Iya. Riyo ta, Pak? Iya. Iya mesti laris, Pak. Penjahit iku. Odakno wis kono bapak masak-masakno kono. Odakno. Lha iki rujake. Rujake. Wah, sak lho mbok piro iki nak? Mbok loro. Setengah niku loro. Wis nanti dahar. Wah. Dahar. Tini ku model-model tini bulan rek. Wis warek kok. Tapi gak dadi apa. Anake situ ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo. Oh. Waduh. Masalah. Wong kancane kok dimonggo-monggono. Lho. Sopo iki? Angkruk. Ojo model-model kon niku. Acakno. Lho, ojo panggil ambek aku, Bas. Lho, oh. Sapira. Aja ngeling-eling jenenge wong ta. Ya jenengmu sing asli apa jenengmu sing asli? Ngene, biyen kan lahirku kan nduk Jogja. Oh iya. Nduk Jogja gak kerasan wis pindah Surabaya. Iya. Lah padahal Surabaya ku nyewa, aku lek jang golek pindah maneh ta. Lho gak ngono jenengmu sing asli sapa jenengmu? Lah iki mak iki nduk kono temen.
Gak kerasan lamuk tok, Bas. Iya lamuk tok. Nek iso nang nggonmu ana tangan tak tukune. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu lho jenengmu. Lah ya iku apa nek udan iku banjir, Bas. Oh iya nyene. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu sapa. Aku lak golek kontrakan sing setahun. Gak ngono kon gak tau bongko aku niku. Takon jeneng ada kontrak banjir. Jenengmu lho sapa dublek? Oh takon jeneng. Iya. Ya Sapari. Oh, Sapari. Lah saiki omahmu ndi? Ngomong sampe ngelek gitu. Gak ngono omahmu ndi? Omahmu ndi? Apa? Omahmu. Oh, mata. Iya. Lho, iya. Aku nek gak ono niat training kon gak tuju rene. Omahmu lawas iki. Omahmu lawas ndi? Lho, padahal aku wis wingi mikir. Lah ya. Kapan aku deleme Paseman? Takon omahmu lawas ndi gendeng goblok. Omah ta? Iya, omah. Oh, ala takon omah. Iya. Iku biasa nek Duku Kupang ngono. Oh, Duku Kupang. Heeh. Iya. Lah kon rene memang ana gaene ta? Lah kan gaene lha apa aku rene no nganggur, Bas. Lah iya. Iya, ape iku lho nempel. Nempel apa? Patik. Arek kurang ajar ta Mas. Lho, aku ngomong apa sih? Kon iku cok guyonan. Lho, penolak nandur kembang patikan ta. Iya. Lah iki ana wong loro moto jange tak tukokno kembang patikan ngono. Telutun niku mandi kenambani. Iya, tapi lah pada nempel patik barang iku. Lah ya kembang patikan niku. Yo kembang patikan. Heeh. Iya. Aku rene jange ngomong mbek peno titik, Mas. Ya aja kakeh, ya. Ya gak titik ae. Ana ngomong kok dibatesi. Lho, gak ngono waktune lho, aku ape budal. Oh, nanti. Nang Bali, nang Sumbawa, nang Jakarta bareng. Oh, nang Bali lho. Iya, nang Lamongan ngurus kucing apa. Blantik. Blantik iki. Oh, ya gak apa-apa manjen wong nyambut gawe niku dhewe-dhewe. Kudu. Terus aku jange iki lho, njaluk anak peno. Njaluk anak peno. Bagusen aku. Iya. Tapi aku gak ganteng ta. Anakmu iku aku njaluk-jaluk iku. Lho maksudnya njaluk ya apa? Ya kon pek ngono. Lho alah rek kon wis tuwa gak ngerti padha gedene. Oh, tak jaluk ku tak lamar. Oh, ngelamer. Nglamar. Nglamar. Dadi nek ngono kon rene mang cekak cingkrange. Cekak cukupe. Lah cekak cukupe nglamar anakku. Lah kono lene sapa iki? Lho, ya katalan liya ya aku dhewe. Saiki aku nyambut gawe enak. Ngendi? Iku apa bagian iku lho, tanah. Oh, jual beli tanah itu. Olah apa? Lah ya, geduk bagian geduk. Opo ri bagian geduk ri. Lho tapi tak gawe borongan ta? Masalah geduk opo iki? Lho geduk tanah iki lho nguruk-nguruk ngomong tanah. Iya. Iya, aku tadi mantu peno kan enak. Oh, durung karuan ri. Lho, peno kan warek lemah engko. Lah apa koni lemah? Kok sak cacing nek apa? Dadi mangane omah peno jeglong-jeglong ngene iki. Ba jeglong bantek kan urusanku iki omah anyar iki. Wis saiki kon tampa tangga nek gak kon tampa tak banting lho kon iku. Masalah iki ya apa arek iki rek? Kon iku ngono sih kon iku ri. Ngene lho ri ya. Wong nglamar iku sing ramah tamah sing sopan. Lah wong liya, kita tanding kanca kok. Masih kanca tapi Mas ada ketimuran ngono. Ojo ngawur kaya ngono iku lho gak oleh. Lah aku iki mrene mengadat barat ngono ta. Ya enggak ya, Wan. Ya enggak. Aku ya wong Jawa, Bas. Lah sapa ngaran kon wong Dayak? Ngawur ae tak ngono. Ngono ngomong mendelik-mendelik piar-piur. Kon kok ngomong apa kon niku? Makane radio gerak-gerak. Lah napa gerak-gerak iku? Konslet nek patekmu. Wis gak tak terima nih wong kurang ajar ngono. Guyon. Oh, guyonmu nyangklaki ngono guyonmu kok. Ngene ri ya. Nek pancen kon niku ngarepno anakku atine. Heeh. Ya maaf ae, arek iki sik les. Sik les. Les apa nyekolahno anake gak tutuk kae les. Gak tutuk ya apa sik kon niku? Wong arek iki wis lho, oleh ta gak oleh? Ojo ri, meni-meni ae. Arek iki sik mbutuh pendidikan. Oh iya. Cekake peno iki lak ngenyek aku nampi aku. Gak ngenyek lho apa sih gak ilok ah. Ngerti aku wong elek, Bas. Tapi kon aja nyia-nyia wong elek. Oh, aduh. Masalah brengosmu anjok sisih brengosmu. Sawangane wong arek wedok mek situ ae dijaluk gak oleh. Kon kepengin mantu sing pangkat ngono ta? Enggak sih. Durung karo nek mantu pangkat iki Jawa mek peno. Ya enggak ya, Wan. Ya cuma ya apa maneh ngene iki. Mas aku dagel padha oleh meroto dagel gini. Malah mali. Lah enak ta nek oleh tim-timan gak wong adoh. Peno tak jak lho. Jare keduk lemah saiki dagel. Lho. Kon iku ya apa ri? Nek awan keduk lemah. La ilah, cek temen dagel. Ngene lho ya. Nek pancen kon ngarepno si Kastini. Iya. Saya Kastini ku gak gelem nglakoni omah dhisik, butuh pendidikan. Heeh, wis gak apa-apa pisan nikae tampiin men-men aku nek nglamar tompone. Iya, wis gampang lah. 2 tahun Kastini ta. Ngono lho. Sedeng mati. Oh, sedeng mati. Ya tak balik. Nom ngono wis sedeng mati. Tak balik, Mas. Ubin. Diombe apane wong gak ono. Tak ya wis. Ya pere cek nemene kon niku. Cek duit ta? Hah? Cek duit. Lho duwe blantik gak duwe. Lah ya aku tang ngono ge tang mulih. Oh, gak iso.
Oh, ngono nglamar anakku. Wotongane kelawubuk. Raine kaya lho ketok glibete wong. Mlebu nandi wong. Iki matik sapa iki rek? Lho, Mas, kok kono singitan burine lawang. Kartolo. Lah apa singitan iku adakno? Dadi mbang burine lawang lak orang Singosari ta. Nang mas apa Singosari rek? Lho gak ngono guyon wis gak tau pedhot. Lah dengar kok rene. Lho ya ono gaene ya takon seger kewarasan penuh. Ya oleh pengestumu. Aku saiki waras. Siapa sing Mas Toni? Sing Mas Toni sapa? Aku lho saiki waras oleh pengestumu lho. Gak tau mengestoni penuh. Mengestoni ya sik niku oleh pendongamu aku waras. Oh didongakno. Heeh. Balik aja ngono, Cak. Iya. Jare pun iki dagang sembarang. Lho, blantik Blantik sapi. Sapi wedhus, keber. Apa keper? Blantik keper. Keper iku apa keper? Kebo iku lho. Waduh, kebo ya keper kok. Iku basa teko ndi niku lho. Oh niku. Dungane kok gak nang luar? Gak meneh nang Sumbawa aku, nang Bali. Dibuang ta? Lho dibuang ya sih. Urusan sapi lho, takno. Lho lah apa sapi kok ndok nang Sumbawa? Aku lak Bali, kok nang Jakarta kono lho. Nanu. Sapi apa? Lho, ya sapi apa ya? Sapi bligon, sapi Jawi, sapi presi, sapi blendingen. Model sapi itu. Oh iya, aduh gambare fotomu apik. Oh iya. Iki sing digepuki wong sing waktu digepuki ndok pas iku. Foto sapa? Lho apa niku? Sing foto pernah. Lah dedek aku ora takno foto lho. Oh koyok ya. Koyok kok tak kon niku. Oh Kambali lho kan. Kambali sapa Kambali? Kok kon niku iki foto jaman pecah revolusi biyen iki lho. Oh sik jamane perang biyen iki lho. Iya, tuku lho ndi? Hah ya Surabaya kene. Iki nostalgia. Nostalgia ya. Iki mang kembangane omong jane aku ono perlune. Oh, iya terus. Aku mrene mang apene nglamar. Oh. Lah iki fotone jeraganku. Oh, iki ta? Iya. Lho lek sing iki kuku, sing iki lho. Lah kon gegem ngono. Sing iki lho. Oh, dadi kon ngene lamar. Lamar lah iki fotone jeraganku, ngono lho. Waduh rek. Kok karo pening wis tak gakne iku lho sak. Ya. Kok yo diterima ta enggak kok yo. Tak terima. Kok nomor yo mburi gagal, oleh arek gak gelem nang ngono. Lho, gak saiki apa jare aku ta? Ojo nggae kacau lho. Enggak. Lah iya. Nanti kon tangan tok ngene ngene. Lho lah iki lak tas ah. Oh iya wis. Meleot ojo merem ae. Sana sopur ben nang. San sopur menjadi bibit wene. Kok aku gak pecah adakno. Dadi iki malam Minggu ngarak. Malam Minggu ben iki Iya, ya. ngarak teko dhuwur lho ya. Ya terus Sejarno bobolan teko genteng. Gak ngono iku ngarak tadi telbokno iku. Lho gak ngono iku jalukan. Oh, jalukan. Iya. Ngarak teko ndukur. Iya. Manisor. Isor. Wah, kaya ondo rek ngasone. Gak Pak, biasa. Lah iya biasa sih. Jam 4 sore manten teko. Ya wis. Dadi iki aku rene iki nglamar, lah iki fotone jeraganku. Ya. Kon sik manggon Mata Agung kono kan. Gak ngale, Cak. Ngale ndi? Ngale nang Balung Bendo. Kalau Balung Bendo. Oh, kala wis niku. Balung Bendo lho mek sapa? Ono. Mek tunggal. Oh, mek tunggal. Mek jejere. Lah yo mian tunggal Balung Bendo kono. Wis ya, Cak ya. Ya. Dadi malam Minggu jam 4 manten teko ya. Ya. Iki wis sembarang ono nduk tas iki. Oh, ya. Apa itu tas iki? Wis sembarang yo kotang sewek cikalan gula kopi. Cikalan gula kopi lah apa? Iku syarat. Oh, syarat ya. Meneh dikirim. Iya. Damen. Yo, lah apa damen iki? Kan kula apa damen iki lho. Lho kanggo kok ben nangkap panggunge ge koprol barang lah ono gontoke ya. Oh, ono gontoke iya. Iya model lutuk Balung Bendo lak ngono. Ono gontoke ya rene. Ya lu tolong kanca dhewe. Iya. Lakone Tarsan Filipina ya apik. Oh, iya. Heeh. Dadi Padahal madani agung kok iki lante. ya. Iya. Wah, tepak rek. Nini, pasti ini. Ini metu sak untara nak. Sini nak. Oleh rezeki. Oh, malah arisan ya? Arisan sapa kata melu arisan? Lah rezeki apa, Pak? Ono wong lamar ini. Oh, yang ngelamar aku. Iya. Ngerti ya? Wis tak terima lamarane. Masalah iki lho, Lho. Apa iki? Fotone delok fotone. Oh, ganteng, Pak. Lah wis bapak gak ngurgekne kok nak ya. Oh, pinter golek mantu. Saiki toto nduk jero kono nak ya. Iya, Pak. Lamben ngarak kemanten. Golekno tukang rias sing apik Iya, lho, Pak. Ayo.
dadak turu ae. Turu Dadi dadak. manten iki. Lho ambek maca-maca cek selamat. Jalan iki kemanten iki cek selamat. Terus sampeyan kemanten. Iki sing repot. Lho iki. Lho. Iki jare njaluk tuntunan, Cak. Lho, ya apa ngene iki? Iso? Njaluk tuntunan manuk gemuk 200. Iso ndolek ta? Ya apa? Manuk gemek. Iya. Iya. Lah ngapek ndi manuk gemek? Nek ndoke iso aku, nek manuke repot e. Manuk gemek. Kok adil temen njaluk sing. Wis. Manuk doro apa gak iso ta? Doro gak iso, engko gampang kancaku ono. Dares, Kak. Lah butuh dares. Dares, lho iku dares gawe kuluke mantene. Dadi Oh, timbangane dares latuk kukuk beluk. Wah, wis kok niku. Kok iki nyarek kemanten ta medeni kemanten ngono iki. gak Iku lho apa gawe jamang. iya Oh, jamang. jamang iya. Lek ana jamang jamong. Jamin ya apa jamin? Hah? Jamin. Ojo jamong barang rek. Nah, Iki sing penting ya pakaian. Wah, sih. pakaian iki Pakaian ya cara iki begitu. repot, Perkara ya. iku mang guyon gak, manuk gemuk gak kan. Enggak ono sih. Gak masuk akal ya. Nah, iki Nek- lak gawe loro pangkon barang. Iya loro pangkon. Masih loro sapa? Sing loro ya sing nduk rumah sakit. Loro Jagoan pangkon gak ngerti. Mondong jago lho. Mondong jago. Nah, Jago iku lanang ta wedok? Hah? Jago. Jago iku ndindio lanang. Kan sing koyo biasae aku ambek safari iku lho. Oh iya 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 iya. Lah lek perkara iku engko pakaiane. Pakaian apa nasionalan apa Jawa Tengah ngono? Sebentar iki tak sileno tubanan ono. Lah aku nang anu nang Prei soalnya rodone kan rusak saiki. Dadi Oh, iya. prei jarane ngono lho. Dadi iki ditupak apa? pakaian jaran. Lah lho. Kok iku pakaian Iki numpak sih. Lho iya. Akeh ditandu ae ya. Kok tuwa kemanten ditandu. Iki lah pondok kemanten. Wis kene, iki cara Jawa Tengah nang enteng. Ya Jawa Nyelene gampang wis. Iya. Iya. Gak duwe sewek-sewek, elek-elek. Gak duwe. Wah, sewek kowe, sewek mbok kowe wis. Kasileno ya. Ya, si api tak ya apa? Gak api-api ketok ya api, cuma yo tisian. Iya. Gak apa-apa. Lah nek Kayaknya gak- adek tok ae kok. Nek gendodok lah nyangkem kodho. Kok niku ya apa sih? Ya galakno sing lumrah ngono lho. Jas yo. Jase wakmu. Jas wakmu ae. Wakmu gede. Gegeden lah. Acarane sih. Digawe cara ya apa? Jas gede ya. Diket- Tangan ditekuk njero. Heeh, iso sih. Terus saiki awak. ah, lah lempeng iki. Ah, lempeng didelok teko ngarep. Jas tarik teko mburi. Sret. Hmm. Ngarep pas. Iya. Terus Lah teko nek mburi, didelok tarik. teko mburi. Tarik. Nah, Iku mburi dedek pas. kemanten. Apa? Tarik tambang. Kok niku kok seneng tadi aduh. Tarik blangkon nih. Blangkon Heeh. wakjo. Ah, blangkon Pak Jo wis. Cukupan. Dadi Iya. wak jo gedhe rek. Kayak carane sutang kok iso. Nutupi moto goblok. Ara iki apa? Wis seneng iki apa? Seneng nek ana kemanten gladap iki seneng kok. Ditarik nang mburi. Gak gampang. Ditarik nang mburi. Oh, ditarik. ditarik. Gak ditarik. Nek ditarik lari-lari. Heeh. Jasak gegeden. Iya. Mburi diganjel onde-onde. Pas wis. Kok jas kegeden lho blangkon. Lho lah ya blangkon diganjel onde-onde burine. Iya. Heeh, kemanten ngarak. Iya kate onde-onde tengi. Kon seneng ana kemanten blekekan. Enggak lho, nggo jejer. Nggo jejer. Iya. Iya. Gak kena. Mm-mm. Semut ambu guri-guri. Iya, semut merambat nang jito. Kon lak seneng nek ana kemanten jito dirubung semut. Wis gak perkara pakaian kemanten tak sileno Cak Misdi. Iya. Oh iya, Cak Misdi. Iya, iku kate yo kenal barek aku. Oleh njupukno karo mabuk. Dadi kok Heeh. Joko sak tiba. Iya, bah keliru. Bah gombal. Iya wis babas pokok digaya. Iya. Aduh soal cekai rek barek teles. Wah, kok niku. Iki lak manten kudu putih ya. Iya. Lek manten mangkakan ya apa? Iya apa? Diatur supaya ya apa? Apa niku dicet gak iso ilang. Dicet lho, mek separo ae. Ombon. Gak apa-apa, masih dicek gak apa-apa. Loh, Nggosoke engko barek bensin. Bensin ditututi korek. dadi anoman lah. Lah iya, wong atas ngono. Sing ngiring-ngiring wong pira iki, Dik? Lho iki mau wis tak warah. Sapa ae, sapa ae. Wis kuat bae iring-iring mang, tapi ngomongin ngene. Aku Iya. nek iring-iring saiki gak iso Cak Sukran. Iya. Engko nek mari ndelok bal-balan ae. Dadi ngenteni buyare bal-balan. Yo amping-amping nduk ngarepe lapangan. Ya ya wis ngono ae. Gak ngene mlebu kemanten jam pira sih? Hah? Setengah 5. Setengah lima. Setengah 5 apa iku? Sore. Isu Sore. Sore. Lho, oh sore lah. Iya, iya tepat. Bal-balan buyar. Buyar. Penuh langsung wong metu ono tengah. Ono tengah bener wis. Rombol wis tengah. Rombol wis diumpul-umpul wong nontok wis. Iya, teko kono sedeng metrel. Lho kok bener aku? Lah lha apa diumpek-umpek wong akeh? Lho,
nok tengah bener. Lah kemanten niku wong nonton bal iku lak padha ambek ngiringno. Iya. Kalau kendarane. Slender teko. Ngarep slender dhisik. Nanti cek kanggo Ndandane embonge. Wah, kok iki Loh, iki kanggo kejutan. kejutan masih kejutan gak tek slender. Oh, kanggo nyimpangno kuwi lho kendaraan. Ya ndi dia ya sedan ngono lho. Kuwi ya sedan. saiki ngareke mlebu jalukan ndek. Mlebu terus ditutno pitik cilik-cilik. Dadi pirake? Kudu golek 50. 50 gampang. Sing cilik-cilik. Iya, cilik. Lah, pitik nek cilik-cilik 50. Iya. Diliwatno nang kemanten kaidaan. Kon iki lak jenenge. Mula soro ayam kon mbalian. Kak jalur loro pangkon iki lho apa? Jagoan. Iya. Ya, Budal. Loh, iki durung dikalu. Celurit. Wah, kok curut kon niku. Aja celurit. Apa? Aduk kembang turi. Wis sisan. Asik kemanten situ adi loro. Iki sarane nyambut gawe nduk sepur saiki ditumpakno sepur ae manten iki. Wah, tuh gerobake. Iku omahe kemanten wadah aku dono rile. Iki wadana. Ayo, budal. Fotone ae, Pak. Oh, wis tak ojo kuwatir. Pilane bapak pasti ganteng. Gagah. Mas ngono aku lak kepengin ro. Oh, tak nekon niku repot ae. Kanca wis ngelumpuk kabeh kene kok. Kok Pak gruduk-gruduk apa, Pak? Kemanten teko. Oh, kemanten. Hop. Masalah. Iki kemanten ta? Gak ngono. Iki pengiringe sing 600 mulai dhisik ya. Gak kamut nggone. Iki kemanten ta wewe gombel iki. Tung. Iki masalah. Nggih. Tadi iki kemantene. Oh, lho, ngene iki. Nggih. Oh, gangge. Masalah. Anu, ini. Iki kemanten iki. Mantene. Lho, Pak, dudu, Pak. Lapang fotone ganteng iki malah kok iwak paus. Loh, masalah. Niki lah. Niki kemantene. Lah napa sih? Sop kan? Napa? Selope kok. Ayo selop. Ya ta, janggut kok selop India janggut. Masalah ya opo rek. Ngomong, manteni ngomong. Ngomong aja penenge manten wedok. Iki maratuwa iki. Dadi manten kok geget ae. Geget ae. Gak dilonggono dicatat terus. Sok kan. Wis iki genahe kon niku nek ngono anu kartolo Mang. Lho, apa ya? Kon nipu aku nek ngono kon lho. Ya apa sih kaitane ya apa sih biyen? Kok lak ngomong ta? Iya. Kula ngelamar anak sampean, niki fotone jeragan kula. Lah aku rene lak nglamar ya. Iya. Lah iki fotone jeraganku. Lah iya iki fotone jeraganku. Lah mantene. Mantene. Ya iki wong aku nglamarno blontrang. Ya iki. Pak. Oh, ngawur. Kon iku iki bojone mut tetekno. Lah terus apa iki? Iki bojo. Kemantene gak ngomong blas iki lho. Bun, lho Kartolo lho, rokeran. Abas, Apa? blontrang rene ta? Iya. Aku kemantene. Bojo pernah mati, Pak. Loh ya. Mati. Oh, dek-deki aku ta. Ayo mulai. Ayo mulai. Wis urusin dhewe ya. Aku tak ngurus nang Sino Mas ya. Ah.